Kowe kena apa, Vi? Kok raimu ketok kusut ngono? Iki Des, aku rung rampungke tugas matematika, padahal sesuk enek jadwale. Weh, piye ta wae? Aja juga mikirne cowok wengko. Weh, ngawur, mikirke cowok apa? Mikirke pelajaran wae angel kok. Alah, ngapusi mesti. Ningo ho lo Vi. Sesuk enek pelajaran Ibu Ana, apa meneh Ibu Ana galak eram? Aja lali dirampungke lho. Iya Des, mengko tak rampungke. Yo wes ayo bali selak sore. Ayo. Aku kesusuman. Tangiku ki kawanan Des, goro-goro mambengi ngarap tugas, ngasih bengi banget. Ya Allah Vivi, gek wilo deloken kudungmu isih ora arian kok ngono, bedakmu barang yo rong rata. Weh, apa ho Des? Kene-kene tak ewangi ngrapekke kudungmu. Sesuk-sesuk aja ngene meneh. Ning gonggonan umum ora arian kaya ngene, ora apik didelok wong akeh. Iya, Des, mesti iki aku goro-goro kesusu mau. Suwun yo, Des, wis dielekne. Yo, Vi, podo-podo. Yo wis, ki ayo nyang kelas, gelak Bu Ana mlebu. Iya, Des, ayo.